Solusi nggo kanca sing gaene sambat. Sithik-sithik sambat. Ngombe obat. Hah? Obat apa kuwi? Rodakol. Heeh. Ra rada trek sisan, sing gedhe. Nek ra ngulu Rucika. Ben anu lho, getih ning nggon utek iki lho gen mengalir sampai tujuan ngono. Sampai tujuan nggon uteke ngono lho. Mas, kowe iki menengo, saranmu menyesatkan. Ora mutu belas ngono. Tokno ya, kae carane menyesatkan, aja tok tiru. Solusine sing pertama yaiku bersyukur, aja lali bersyukur. Terus bar kuwi nyawang kahanane sekitare awake dhewe. Mungkin awake dhewe iki luwih berkecukupan daripada sekelilinge awake dhewe. Aja ndelok sing luwih mampu saka awake dhewe, kuwi jenenge iri, ya toh. Terus bar kuwi nampa apa eneke? Ya jane sambat kuwi ra apa-apa, penting aja kerep-kerep, aja sithik-sithik sambat, sithik-sithik ngeluh, ya toh. Terus nek sambatan kuwi malah ra apa-apa. Mergone sambatan kuwi ngewangi tanggane sing lagi duwe gawe, ya toh. Kowe malah ngewang-ewang, terus madang aja madange tok sing akeh, tapi diewaki tanggane sing duwe gawe. Nah, dadi kanca sing gaene sithik-sithik sambat, aja lali bersyukur ya. Mergone adewe iki perlu bersyukur ben ora sithik-sithik sambat. Mas yo dunyane lagi njlimet kaya ngene, lagi ruwet kaya ngene, tetep bersyukur. Kabeh kuwi bakal ana dalane. Sekian ngene wae kanca, aku Irwan, suwun.